asem cempaluk sambel kemangi ngeduk liwet iwak lele sing tak jaluk rina kelawan wengi muga slamet bapak ibu sing duwe gawe nek rezekine akeh cek nanggap maneh yo wis dadi anteping ati nganti kapan mung bakal tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu wis katon ana mata yen dalu ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku aku kaya ngene rasane amung tansah kangen pingin weruh ayune apa bisa aku nyanding sliramu aduh wong ayu kang dadi papujanku tulung ana rasa kangne atiku nganggo esem manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu gelem teko nambani tak suwun rina lan wengi dadi tampa kangen sak jeroning ati asik esek rawame asoy dadi anteping ati nganti kapan mung bakal tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu wis katon ana mata yen dalu ora bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku rasane kok kaya ngene mung tansah kangen pingin weruh ayune apa bisa dek aku nyanding sliramu aduh wong ayu kang dadi papujanku tulung ana rasa kangne atiku nganggo esem manis
sak suwun rina lan wengi dadi tampa kangen sak jeroning ati aku neng amati dulur perkembangane jaman akeh manungsa bingung golek pengkian awe ya kabeh dituntut kanggo memenuhi kebutuhan supaya ekonomi lancar gak kekurangan dadi wong urip ayo padha sing giat mencari pengalaman sing berman mulane ayo bareng-bareng sepakat boleh bersaing asal secara sehat ao iyo hae iya iyo roda berputar semakin jelas kehidupan di dunia terasa sekilas daya pikir manusia sungguh terbatas perbuatan yang salah menjadi prioritas mulane ayo bareng bersatu saling percaya uga saling membantu tumbuhkan keyakinan jangan ragu-ragu untuk generasi penerus bangsa lebih maju penelitian ilmu kudu sing giat hasil pengembangan ilmu kanggo masyarakat uga dilandasi iman takwa sing kuat harapane Indonesia cek tambah hebat tapi aku iki seneng karo dulur kene wong sakmene kae padha ngadep rene kok yo ngertine sing ngedung ganteng rupane ana sing rasan-rasan dipek mantu ngolehno putune. Alhamdulillah Lodro karya baru balik malih teng desa Tempuran Pongging niki kajate sedekah bumi nggih ruah desa perlune desane dibancai ngilangno balak lan blai perlune rezekine cek ndang ngelompok. Muga-muga mawon sing prawane buyar ndelok Lodrop mulih langsung oleh Joko sing ganteng. Allahumma
Sing jokone nggih ngoten. Mantuk ningali lodrok oleh perawan sing ayu. Nek rondone pancet. Loh. Pancet seger waras awet enom. Niki wau penghormatan saking Bapak Panitia mriki nggih ya. Saestu luar biasa. Niki wau makme mawon kotaan. Mboten mendhet piyambak kotaan. Kula dilok kanca-kanca niku iwake gawedhe gedhe wak pitik, tiba kula apes cawi lewik. Oh, tapi lalapan gubise lu ombo-ombo. Nggih damel nutupi iwak sing cilik-cilik wae lho. Sing penting sehat selalu, mboten usah mikir sing aneh-aneh. Ngoten nggih? Mandekno, Cak. Ayo Mas Hari. Goyang kembali bersama Ludruk karya baru Indonesia CJDW. Bersama Arinada Arya Audio Production. Bebasan koyo udane mongso ketiga senadyan mung sedelo. Terima kasih ora dadi ngopo, penting iso ngademke ati. Lunga ora ana sewulan nanging saiki wis luwe janji nyatane kowe ora bali-bali. Kesek-kesek sekelingan nalika ing pelabuhan kowe janji lunga ra ana sewulan nanging saiki wis luwe ing janji nyatane kowe ora bali-bali. Tanjung Mas kene biyen aku ngeterke kowe ning pelabuhan Semarang kene aku tansah ngenteni kowe. Ku coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis ku lamar dek janda ku dapat.
asih iki piye iki piye iki piye wong tuwa rabi perawan prawane nek bengi nangis wae amarga wedi karo manuke manuke cucak rawa cak dawa buntute sing akeh wulune bareng digoyang ser aduh enak dan dintantak drong dan dintantak drong dintak tung drong tung drong dintak tung dintak tung dintak tung dintak tung wong wis dikurungi kok metu. Nek ganteng ngono. Ya, aduh. Ya nek ganteng ngono. Ya ampun arek-arek. Oh wong kok Jangan tak pisui. ya aja mesur rek. Aku emang gawe dolinan cucak rawa. Kon iso tak gak gawe? Oh ya ditetek ben geblak. Mergane wis tuwek. Kalau tak pongor kalau lucu. Monger-monger bareng sih. Kalau garang tuwek-tuwek. Masih aku tuwek ngene wis sing penting musuh tuwek ya. Apa? Sing penting kan dongkel. Iso ndongkel ajian. Lah gitu bendino dongkel Ji. Wong aku kok. Kon nang dolen lho. Cucak rawa. Kon nggih dolen cucak rawa. Iya. Kok olehmu gak neges. Lho. Wong kene kok dodono manukmu. Lho. Manukku jek enom rek. Ah, wong manukmu ndase ya bengkong. Lho. Tapi kan titis. Sisi sapane yo mbelaran nang sawah-sawah. Lah timbang manukmu net. Ya bener manukku cilik itu ben neges. Neges apane? Lho jalan para esuk. Apa? Nek mari salat subuh. Apa? Ngocehi hebat. Ya apa net? Aja ketik. Ngono kok dipamerno wong kene. Manukmu gelar nang kene diobong mbek wong tempuran. Ya gak iso lah. Ayo kon iso gawe ya. Ya iso. Wong Masa alere umbele. umbel pataku lah. Kon nang dino. Loh, takon maneh cucak rawa, dublek nglodrok. Cucak rawa. Lah aku gak ngeludruk meneh Bang Mekar apa kuwi? Cucak rawa. Ya apa kaitannya? Nanonane. Iya. Nanone nanone. Nanonane. Nenanonano. Nane nano, nenane nano nano. Nanonane, nenone nenano. Lagune Jonet mek nano-nano tok. Tok mata. Sing ana wangsalane. Manukku dhewe lho ya. Iya, manukmu dhewe. Kok isin aku lho. Lho kan timbang gak dibayar. Manuke ya. Iya. Manuke manukku dhewe. Cucak rawa net. Nek awan takkan muliae. Cucak rawa rek. Nek bengi gedung ngocehi. Sabak cocok karo umpan. Ya pinter dibayar. Bakon remek banda. Jonet. Dalem balik. Aduh, loro. Jonet.
Anake sapa rek? Anake Mbok Tampi. Loh. Sapa? Aduh. Anake Mbok Tampi. Wis sekolah. Sampun. Aduh. Kelas piro? 0 besar. Oh. Disangoni piro rek? 100. Akeh. Gak tambah sapa? Mimi. Oh, Mimi wedang kopi. Marai ngelu. Aduh. Mimi teh. Gak enak sepet. Oh, sepet. Lah Mimi apa? Mimi pendile mbokmu. Kalau wonge nang kono kok lho. Dikepruk. Dik, kowe pancen ayu. Dik, kowe pancen ayu. Yen kowe ngguyu daki pipimu. Lambemu sigar jambe. Sombeng. Lho kok sombeng sih? Kok sombeng? Sigar kan gak sombeng. Lambemu sigar jambe. Yo Mas. Yen tak sawang katon ayune. Kuno ae titirane. Dik, aku naksir kowe. Piro Mas? Sik ndelok. Oh, 2.500. Aku yo klopo kok ocak-ocak iki. Apa kowe dik wis ana sing duwe? Durung Mas. Ana 2 minggu. Tak simpen ana jroning dadaku. Amat ta Mas. Wong tresno. Iya. Sumi-sumi tako etan. Sumi ayo. Mari Sumi ayu dasar ijek prawan. Sumi prawan saiki meteng 3 bulan. Kok iso meteng 3 bulan sih? Yen prawan saiki ndek bojo dadi meteng 3 bulan. Walah dilanjut. Ora teh. Iya. Sumi-sumi ada kok kidul. Mlaku-mlaku arep susu. Sumi-sumi untune kingsul. Roke mlorot bokonge sapi. Kok iso bokonge sak pekul? Saking lemune. Nek mlaku. Mlaku nggo embeng nek jeblok iso kok. Oh, dilanjut. Jan. Sumi-sumi ada kok ulon. Wong lakune kok alon-alon. Sumi-sumi mok cak mlebu turon. Sumine bange lan jaluk Njaluk apa? jaluk kelambi. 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 Walah, sumi-sumi ada kok elor. Senengane nganggo katok kolor isiji. Sumi mangan lak embo pentol. Sumi lompo sebab kakean kone nyanyi aja ngono sih. Apa? Lompo kakean apa maneh gak kakean kon iku. Sing gak tayo lak kono. Oh, bingung. Cing, Weh. Halo. kon kowe enak-enak ana kene. Lho apa? Ayo ayat. Duh. Sapa mati? Jonek mati ngono. Iki ngawur iki. Ngawur. Jan- Kon gak ngrungokno siaran nduk masjid iku manga. Mati kenapa? Gak prono. Nalare. Ngombe dawet, keleleken gelas lho. Kok cerongoan Jonet? Mate. Mate matamu. Ana swara. Duh. Lah yo iki lak Jonet sih. Le, aku jiurip. Jiurip. Lho, Net. Lah apa kono ndukur salon niku?
Anggitmu corong ah. Endi seji? Iki lak Jonet wong klambine padha ngene lho. Yo karepmu. Lho. Lho, ka ono ngene lho. Lah kon ngono. Lah iya. Sing bener iki lak Jonet, Cik. Iki lak Jonet, Cik. Kon mang wis suwe omong-omong. Oh, ono benek 35 menit. Berarti kamu omong-omongan mbek arwahe. Lho, Arek iki wis mati, delone lho. Irunge lho bolongane loro. Lah iya bolongan situ kenal pot goblok. ini apa sih? Kon iku mati, Net. Urip. Aku sapa sih? Agus. Lah iki, Aji. lah kon. Jonet. Lho, kon tumon wong urip ku nyeluk jenenge dhewe. Lho kok gak tumon? Justru nek wong urip nyeluk jenenge dhewe, berarti wong iku wis Mati. Matek matamu. Lha iki lha apa sih? Iya, masuk akal. Aku sapa? Agus. Lah iki, Aji. lah kon. Mbuh. Tumon kon wong urip karo jenenge. Iya. Nek ana wong urip karo jenenge berarti wong iku Wis mati. Ora gak bener belas. Iya mati. Urip. Indra pendengarannya, Gus. serba berkurang. Sudah berkurang. Pendengaran, penglihatan maupun fisiknya pisan. Deloken lah. Net, Lah apa? omamu ndi? Mojokerto. Wis ndek bojo? Ya wis. Ndek anak? Loro. Oh lho. Lho. Ya. Iya. Nek gak krungu ngene iki berarti wis mati. Kalau bener. Janet, Lah apa, Ji? omamu ndi? Mojokerto. Wis ndek bojo? Wis. Ndek anak? Iya wis. Ah lho. Oh sebut. Lho. Mati. Iku jenenge mati. Mati kok ngeyel. Mati matamu kuno. Masih kok tak takoni. Lho yo Agus, apa Net? Oma Monti, Dik. Tulangan. Tulangan Sidoarjo. Iya rapi. Ya wis lah. Dia anak. Anakku loro. Wis berkodok. Lho, putuku 6. Iya bener. Kon kok ero. Bener kan Net? Sembel kodok. Lho, tuli norono cek ro putuku. Iya, mbak aku rono. Sembel kodok. Net, kon kene apa Net? Lho, Kena melok kodok. Ci, Ah. gampang ae Ci. Iya apa? Indra berkurang. Berkurang. Fisik ya wis gak jangkep. Gak jangkep. apa nih? Wong mati ku Lho cakep. sikilmu lu gak genep. Lho kanop. Sikilmu piro sih? Lah iki. Piro? Itu di. Nah, Lho. nek gak tau mati jangkep. Jangkep. Nek kon wis tau mati sikilmu lak loro ta? Iya. Endi sih? Lah iki. Lho, siji. Lho siji. Lho masih awakmu. Lho, loro. Loro. Sikilmu pire? Lho, loro. Lho. Si, ro. Lho. Loro. Lho masih aku ya iya. Endi sih? Lah iki. Lah, Siji. Loro. Siji. Siji. Loro. Siji. Karo kele matamu. Wes salah. Aku nom dhewe ngomong mbek wong tuwek akeh gegere. Percuma. Ya ampun. Lho lho. Aku yo ya bener kon. Aku biyen ya tau nom kaya kon. Lah iya. Tapi realitanya itu ganteng saya, Cak. Ganteng aku kon. Loh, ganteng aku. Lho, begenggek ngendi gak seneng mbek aku. Lho. Iki begenggek ae. Lho. Eh, kon iku kajojok ngomong begenggek goblok. Biyen kok Piyen aku gak kenal begenggek. mosone Belasnya ondolan bendino. Tambah gak tayo. Apa? kon nom. Lho. Aku iki senajan umurku wis 28. Lah iya. Iya. Kon lak Jek tas lulus SMA. Oh iya. Aku 28. Aku biyen tau ganteng kaya kon. Mosok. Ya tau nom. Masa aku biyen tau. Umurmu piro kon? Ya, umur 17. Makmu ngomongi umurmu go sampe Jonet iku kacek 3 tahun. Lah ya 17 diwalik, Gus. 71. 71. Kono aja ngenyek. Apa? Kowe. Lho apa? Aku tanya. Lho tanya sih. Salah iku nek enom. Rasane ya. Ya sepet sih. Sepet. Sepet. Iya. Lah nek tuwek Legi. mulane aja ngenyek wong tuwek. Iki lho kasar ya Dano.
Ayo. Aku logika enggak ngomong. Ya logika yoan. Dene ngarani gedang nek enom. Ya sepet sih. Nek tuwek. Legi. Lah ya nek iki aja ngenyek wong tuwek goblok. Ayo. Ayo. Ngomong. Salah. Apa? Salah. Nek enom rasane ya apa? Ya sepet lah. Lah nek wis tuwek, Legi. lho, mulane aja ngenyek wong tuwek. Kon niku kudet. Ngerti kudet ta kon? Kurang update. Tuwek ngeyel. Rungono sing nom. Nyak lele. Lanjut manakmu kecuk lele. Tenang. Tenang apa nang? Inna woha ma'asobiri. Gak ngurusi biri, ngurusi lele. Rungono. Wis tuwek-tuwek ngene iki jelas ngerti lodeh bung. Lho, ya ngerti ya. Jangan lodeh bung. Jangan lodeh bung. Senengan. Lah nek tuwek. Tuwek. Apa itu? Nek nom. Nenom. Oh jangan bung. Jangan bung. Jangan bung. Jangan bung. Gak apa-apa. Nek nom. Iya, nek nom. Yo enak. Iya enak. Lah enak sih. Lah nek wis tuwek. Tuwek. Rene yo, bae bongkotan arep tak jokono panganen. Nek enak benet lodeh bongkotan. Aku ya harep ae. Ajine ngono paling. Ora tak celukno apa jayo sih. Wong jujur iki gak kaya jone. Lho, apa? Temen jujur kaya aku. Ngapa? Kon mlaku. Mlaku. Ana dhuwit 500. 500. Kok jopo? Lho, ya iya tahun duwe lemu. Jujur iku rezeki sing gak halal. Lho, ya kalah bareng lemu, Gus. Nek tak jopo ae 500 goblok. Ya Allah. Dosa kon niku. Lah apa dosa? Lah masih awakmu. Apa? Sama ngono kok mlaku nggo embong. Ono dhuwit 500. Untuk nggo embong. Ayo. Kok jopo? Ya gak. Lah apa gak kok jopo? Lah dhuwit wis kok jopo ngono lho. Aku njopo apa? Iki yang ngono koclok. Rene. Nyak lele. Lele maneh. Urip ta mati? Ya urip. Mati ta urip? Urip. Ngerti kulon? Ya ngerti. Endi? Lah iku. Saya jupuken. Lho. Kalau mati ta urip? Urip. Ngerti kulon? Ngerti. Jupuken. Lho. Lho, ngene iki. Berarti wis mati. Matek matamu. Ono wong kok wis aja rek. Apa? Lho, Tak kandhani kono aku terlalu bingung. lho lah apa bingung lah apa? Bingung masalah apa? Masalahnya apa? Problemnya apa? Gitu loh, wek tuwek. Kono coba balik tuwek lho kon ya. Ono ngene aku ya tak tabok konku. Lembaran pinggir kene lho, wana lah jejer. Awisut karo. Shoot, kisut. Iki gak kisut. Apa? Melengker. Ya, gak apa-apa. Kenyataannya kan ngono. Ya. Ayo net. Iki sido tak gak kon. Bisa nanti. Lah kon lak WA aku sih. Ya apa? Gus, daripada nganggur, Iya. ayo ngopi. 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 Iya. Aku ki biyen seneng ngopi, Gus. Saiki wis gak seneng ngopi blas. Masalahnya apa? Soale kopi ya sing niklan apa nadan? Iklan. Apa? Iklan. Dile ta? Dile kakekmu ngono be. Ya niklan iku. Oh, nduk iklan apa? Nduk iklan kopi kapal api. Itu wis girang, Gus. Iya. Tak suwe brep ana kopine kapale gak ono e. Iya iki. Aku itu ku susu bendera. Iya. Tak buka. Jret. Susune ono. Genderane gak ono. Tibake iklan iku Ji, sing gak mbujuki. Iya. Pas gak mbujuki. Mek siji. Apa? Sarung gajah duduk. Lho kok iso? Sarung gajah tanggoku yo tuku sarung gajah duduk. Iya. Digawe, dibuka, Buka. ana telalene. Lho. Cak. Gus. Gajah duduk. Sing bener iku ngene lho. Apa? Sing bener gajah ngelempong. Cak, wis aja digodho. Iki mikir pacare iki. Iya. Ketara iki. Gajah ngelempong.
Wes, awakmu bengong iku bengong apa jenenge? Mikir gajah klempol. Gajah nang klempol yo. Gajah lanang klempol lagi. Ini kok apa ini? Apa lho iku Nek? Oh ya iki gajah boto. bingung arek iki. Sik, apa sebabe kerek iku nek ngoyo mesti ngene. Iki tak pelajari. Ayo, apa sebabe kerek iku nek ngoyo kok ngene? Mergo kene gak iso njeng. Ayo, karo kan. Karo. Lho, angane nek ngoyo ngene. Iya. Iku umpamane ndodok Iya. nyemprot nang raine. Oh iya. Iya Net. Iya. Masalah persis ruwae temenan. Luai matamu. Wong di rumah-rumah no. Sik kon bingung. Masano pacar rek. Loh ya, temenan. Walaupun awak dhewe wis tuwa tapi pacarku nehi. Lho ya temen Wait, beautiful. Lho ya iya nehi temen. Bebekne lho iki pirang wulan gak dolen. Iya. Bebekne iku metuki awakmu. Oh. Takon karo awakmu. Iya. Waran gak roh lho. Ngono ta. Iya waran gak roh. Loh. Wis tak wara luar kota ngono. Bisnis ke luar kota. Bisnis luar kotang. Oh kota. Nang luar kota. Iya, luar kota. Ojo dudukno iki pesene kanca. Tapi lho ngene lho. Sakno nek gak diduduhi iku lho. Ya iya jane. Mangkane. Lah iku umpamane kok ketemu. Umpamane sliramu Sekar Melati. Cak Agus, Ning Rika. Aji ning Rika. Wayu iyalah ngawur ae. Aku kan biyen ayu. Oh iya. Cik Mas. ngene kok kok doyan lho. Oh, mayune koyo ngene. Ambek iku kok doyan lho. Lah ya katarak we. Kon ro. Lah iya. Emang Wong kaya. arek praene kok Cak Agus, ya yuk. ya Allah Cak. Suwe aku tak ketemu pean Cak. Kangen aku Cak ndelok pean Cak. Cak. Yu. Sampai niku mari ngombe jamu galian ngosek ta. Lah lha apa Cak? Wong ngomong kok iso ngene lho. Alah yo kangen. Ngono lho Cak, gak tak. Sik ta lah. Rontok, Gus. Lho, aja ngono to, Ji. Lho mesti regete sandal Oh, rontok. ngono argete sandale. Cak Agus. Ji. Hah? Aku takon ya. Iya. Kon gak kepethuk emas ah. Lho. Iku duduk emas ning Apa? tembogo. Aja ngono lah, Ji. Lho. Mas Mas niku Mas sapa? ngomong kok nang ngaji tok ambek nang aku ngono lho. Oh, iya, Cak. Cak. Men gak ketemu emas, ah, Cak. Sik tak mali yo. Iki ngarep mburi kok padha siji. Lho lah yo. Aja ngono lah, Cak Agus. Oh, sing di- Ajane aku tambah lemu saiki. Iya. Ngene iku tengere uripe makmur. Bahagia. Ngono, Cak Agus. Iya. Tahu Iya. nek digoreng diwalik tetep Tahu. apa bedane tahu karo bokong? Pompong ana sing duwe. Tahu iku panganan. Nek bokong iku Gak fisik. iso. Lho. Bedane tahu mbek bokong. Tahu iku nek diwalik ya tetep tahu. Iya lah. Tapi nek bokong diwalik ya malah Cak Agus. Kandhane aku mantakon. Iya. Gak tau ketemu yu. Sing temen ah, Cak. Karo. Iya, gak tau. Aku iki wis kadung tergila-gila mbek emas. Sampeyan iku seneng ngono ta mbek Jo? Iya, Cak. Aku iki wis kadung seneng. Iki diduduhi tak gak? Wis keroken ngene. Lah, didudokno. Iya. Engko nang ngamuk. Nah, sing tak Nek gak pikir didudokno dosa awak dhewe. dosa lah mbocok, berbohong. Kaitan iku ero yu, tapi suwe-suwe gak ero. Ah, Loh. belereng. Kok ngono sih Cak Agus? Ji, Cak Agus, rungokno aku ya. Wingi tanggoku ya, penggaweane mbejok kenek stroke gak iso ngomong. Gak gopo masih kena stroke. Lah lha apa? Gawa nang Indomaret ijolno oleh gelas loro. Stroke iku. Dudu stroke iku, Cak. Iku nota. Stroke penyakit. Sing nota. Ana kertas iku. Nota ndeng gendeng.
Nota. Nota. Lah setruk ngomongnya ngono. Iki setruk penyakit ngono lho, Cak. Penyakit. Ya iki. Kan aja katik goroh nek ditakoni. Didudukno iki. Sakno Iya. Nek sampean kepengin roh, sampean wah nerono. Teko dhuwur menisa. Umpamane sampean iku gak tak dudukno. Loro aku. Lara, Cak, atiku iki lara nek gak mentutui, Cak. Iso muni bung. Lah bareng kon Kaya kenong ditah. ayo lah kon krungu bung-bung aku kecipratan are. Masih ngono yuk. Aku nek sampean iku dilalekno ambek pacar sampean. Lho, loro atiku. Keliru, Cak. Loro iku kene lho. Lho, kaitan kene suwe-suwe meloro iki lho. Cak endi? Aku lho. Lah, sayangku. Sayang. Apa sono setrume lho? Jare tekan esok kok mulie sore mangkel atiku goleki marana marene Kok iso lambene rek alon-alon ae. iya Ji Cacat waja apa-apa. Iku mang son horek. jare tekan esok kak sampi yamene mangkel atiku goleki marana merene Gak sida jerit ya. tegane awakmu gawe lara atiku nek kurang percaya bedelan dadaku ana jenengmu Oh, tak wacane. Jone. Campur lah. Ana jenengmu iku lho. Jare tekane esuk kok mulie sore aku kate njaluk kok semayani ae ya Allah Bengi ngene iki enak mangan sego bebek. Mari sego bebek ditambah ayam geprek. Terus nyetater Yamaha bebek. Langsung aku budal Ndolek begengge. Melok-melok ae nyanyi. Kene pacaran ku lho. Mas ya apa Ya apa, Net? Kalau memang sampean itu cinta, Neng Rika cinta, nggak ada kendala kan? Kalau problem kan? kalau ngobrol Cinta, C-I-N-T-A. Cinta, C ceria, I indah, namun T tetap A abadi. ya iya Cinta dari hati ke hati berpadu jadi satu, terciptalah cinta yang murni. Kalau memang cinta, nggak masalah. juga masalah Cinta itu harus disertai ciuman. lho kok semco Cinta tanpa ciuman, Iya. ibaratnya malam tak berbintang, sayur tanpa garam, wong becak gak katok. katokan lho Wes, ya apa? lah aku kate ngrabi Rika Apa? ya padha barongi ngene kere minggat Ya apa, Net? anak iki lho akeh 5 anak 5 gak ono sing beneh ana sing seyek ana sing petor ana sing petok ana sing ngene Anak limo. Rika aja kuwatir. Heeh. Masih aku rondo, Heeh. anakku 5. Heeh. Aku jek iso cak diwalak-walek kaya goreng telo. Angge-angge orang-orang ora melok gawe melo momong. Nemu rondo randane ompong, duwe anak segede kingkong.
apa wis? Ya Aku apa iki, Mas? ndukung ae. Mas. Support. Ya apa iki, Mas? Saya. Apa? Apa masih tak pecet-pecet apa ndekku kok. Wes ya apa iki tanggung jawab Delok wong sampean? lho. Apa? Delok wong Ya lho. babete kepingin. Lah apa ngurusi wong? Engko nek boleh-boleh ayo udah-udah. Sampe jane delok karo isi jane bener. Lah apa ono wong ngene-ngene kok didelok. Mas. Wes ya apa tanggung jawab sampean? Sebagai seorang laki-laki. Mbak Rika. Melok kan iku. Aku ingin ngekei saran kok, Cuk. Ojo kayak saran-saran, bakal aku saran dhewe. Ya apa, Mas? Kok dhisik. Ayo ngomong apa kon katene? Kuwatel, Gus. Ini lho rek ya. Nek memang pan mau seneng karo aku, Iya. cinta karo aku. Iya. Jangan khawatir besok Sabtu malam Minggu teko nang omahku. Iki kok gak tayo ngono sih. Bener Riko ku ambek nang ning Riko Lah ngono. Lho lah ya cek umum, kok kene wong wedok ambek nang wong lanang ngono. Kok sok ngurus kok iki lho. Dikandani kok iso. Ana paribasane seje desa Mawa cara. gending lakune patet. Nek cara nggone dhewe wong lanang sing ambyuk nang wong Wedok. iki wong wedok ambyuk nang wong Wong lanang. lanang. Soale wong lanange wis seyek. Dilu engkas setruk. Ji. Hah? Cak Agus. Nggih. Wis bala tak turutane, Cak. Iya, iya. Aku iki wis kadung Gak tergila-gila. masalah, gak masalah. Iya, tak apa. Ning Rika iki potongane aku. Wis tak. Titik gak ono cacate. Belas. Perfect. Iya, Sempurna. sempurna. Ya wis. Ya wis, tanteni ndek omah ya, sayang. Iya. Loh, Cak Agus, aku pamit ya, Iya, Cak Ning. Agus. Gak iso balik, Ci. Pamit ya. Ci, gak iso balik. Bagaimana rasanya, Nen? Nikmat. udah dilok uang lho, Rek. Gus. Iya. Iya, awakmu iki. Iya, apa? Iki ono paribasan. Paribasane? Petruk tenguk-tenguk nemu ketuk. Oh, Maksudnya? Tenagaku wis tuwa. Iya. Kepethuk arek wedok jek ayu. Jek ayu, Ya. nom. Sing penting awakmu aja mulih. Nanti Ayo melu aku mulih. Ering. Ngrasakno awakku iki rondo. Rondo kate rondo company. Katene rabi iki gak wani. Gak ono sing ngerabi ya gak ono sing belanjan. Duwe anak siji lanang. Liyane keluyuran nang blakrak. Oh wis gedhe. Gak sunat-sunat. Aku tuh kuatir ae anakku. Kok beda di 4 tuh. Wong anak siji tak domo-domo. Biyen iku bapakne sayange nang anake. Kesusu ae ditinggal matek. Male aku golek dhewe. Sembarang golek dhewe anakku ya pinter oleh kaya dikelompokno dikene mboni. Nek gak oleh kaya ya ngomong. Ngomong dhewe ku lak ya sing ngero rek riko rasan-rasan tangga. Sing gak ero ku lak ya kaya ngomong kaya wong gendeng lho. Le, apa sih riko iku apa? Aku iki ngerasani awakmu.
Oh, pengen rasane aku. Iya. Pengen mang tak enteni, Deni. Wis jelas pengen iku ngongkon aku. Iya, lah kate njaluk tolong sapa? Gak njaluk tolong awakmu. Wis ya anak iki kok njaluk sunat sih. Iya. Calake wis oleh. Wis oleh. Engko tak kongkon rene mang tak lungi alamat. Lah kok suwe, Gel? Gak mrene-mrene, Gel. Yo lereng ngojek, wong iku lho gak iso numpak pedah. Ya dinteni kula teko ae. Lah iya. Jok kuwatir. Aku nek ndelok adikmu iku lho. Jenenge arek wis gedhe. Disunat gak gelem. Disunat ngene gak gelem. Ya njene. Apa iki? Apa? Jare aku dikongkon nyunat. Sampean boten setan sing sunat. Setan. Demit Dik sing sunat. Oh, kok arek iki. Lho, Kok setan iki lho? jare dikongkon rene mang dikongkon nyunat. Nggih. Sampean boten, Dede. sampean boten. Sainten sing sunat. Yo sainten iku Bel, wedok. Bogel. Iki sapa? Ya iki calake, Mbok. Iki calake. Lah kok koyo lek ora sokan ngono. Ate ku akeh. Nek nggawa tas gak cukup, lho. Oh. Iki. Sinten sing sunat? Lho, yogane niki. Oh, yogane sampean. Yogane sampean teng punden. Boten teng pugen. Teng pundi? Lah iku lho, niku yogane sampean teng pundi? Yogane sampean ngoten, jero. Lah gak iso ngomong. Boh, derem marang kok ditabok iki. Mbok. Iki calak. Wah, apa kok tapuke kaya putu rika iku. Lah kok gak iso ngomong iku? Lho njene gopo masalah iki mang pasene akeh sing jange Nggih. disunat. Termasuk Oh, kene iki. Iki calak ngono ah. Lho kene disikno. Nek iki calak. Semunggo ngono pir. Anake sampean pundi nggih? Sampean Oh, yogane. Sik Gane. ana jero sik adu. Boh, sik adus nggih cepetan nggih dikon mriki nggih. Oh, tak susule nek ngono. Ya susulen gel. Kula niki sedina kudu entek 200 wong. Entek 200. Gak ngono nek aku iki takon. Sampean nyala iku kira-kira bayarane iku pira? Doblek. Aja takon bayaran yu, saru. Lho, aku yo nek nyunat gak tahu ngomong bayaran. Dhewe saiklase. Ngono wong dikongkon nyunat mrono-mrono diamplopi mbek sing ngongkon nyunat tak lebokno nduk gelangsing. Teko omah tak sok nduk ngene ngarepe mbokne kacung. Nek tak hitung ana sing 8 juta. Ana sing 7.500.000. Wih. Le, mosok pernah iku gak ndelok aku iki rondo, aku nganyang ya. Wah, neser kan, neser. Ya neser wong tandhi kakek kate gak neser. Kikil. Mun kenyang ki. Tarapa ki. Berempa merah. 1.500, boy. 500, Mas. 1.500 yo beli pentol. Pentol matamu ngono ah. Wong kenyang 1.500 iki nyunat yo. Apa sampean? Gak gelem apa ora? Ya bentar apa ki. Pokoke sampe namplopi yo cek gak ketok wong saru yo. Ya ngono wong jenenge aku iki wong rondo. Rondo gak duwe bojo. Ngenteni sing ngrabi gak ono gak kepadem-adem. Iya bentar apa ki. Tarapa. Le, arek iki makan tunak, Gel. Gel, durung disunat kok ketuntun sih. Tak tonton iku mlakumu cek gak ngoncok ae. Mari adus katuken. Heh. Jalake wis teko. Wes, iki. Endi? Aiko. Jaran. Sini, Mbok. Iki mang sapa sing andek-andek? Oke. Gel. Ya,
aku Sinet. Kaya gak melek kon iki. Apa? Iki duduk calak goblok. Apa? Iki menu jagal. Oh, kok niku. Nek jagal mbeleh sapi, mbeleh wedhus. Nek aku jagal, Cung, mbeleh manuk. Manuk. Oh. Calane dari pengalaman iki. Ojo kuwatir. Iya gak apa-apa wis. Eh? Kok wong sunat iki gak lara. Nih, sunat iku gak loro. Oh. Takonono tak gogel. Gel gak lara gak? Gak loro ya kaya dicokot semut gending celekit lho ngono. Gak lara ta pacar? Kare sapa? Jalar apa? Ya mulia ae kok. Ojo. Kok cara teko kene kok Le, mulih. calake wis ana kene, Cung. Nek awakmu gak sunat, meneh-meneh gede-gede tambah dipetok. Ya wis ini aku gelem sunat nek peno pangku. Dipangku. Lho, ya gak aku, njaluk pangku Pak Demo. Pak Dene Wali Songo. Ojo padene nang wali Nang wali songo. Jal. Apa? Calak umumnya nggawa tas ya. Iya. Wong calak kan nggo glancing. Alat wakeh nek Iku calak apa wong dolek ulo. oh niku calak. Oh, dadane calak dolek udo. Oh niku. Oh, gendeng rek, gendeng. Gendeng matamu ah. Gendeng marah. Yo ganteng. Wong ganteng gendeng. Madura dadi gak cetok ngomong. Gak cetha ya. Oh iya. Jenang, Cung. Jenang. Tapi lah ya jeneng ngomong jeneng tape sih. Maksude iku jenang. Jeneng ngono ku lho. Oh jeneng. Aku gak iso ngomong jeneng. Lah cocotmu. Oh jeneng. Jenengku Jol Muhammad Jonet Abdullah. Oh, jenenge wis sapi rek. Wis Islam. Muhammad Jonet Tenet matamu ah. Oh, jenenge wong tenet. Islam jenenge Cung yo. Wong lanang nek Islam kudu sunat. Lho nggih. Sapa langgar? Pendino. Ngaji. Gak nyolong sandal. Ngaji, ngomong ngaji. Iya ngaji. Waduh calek kakek cocot. Oh. Ngaji ya, Cung. Ngaji. Katam. Katam tak doleki ndaut. Oh, Ngaji te. dudu katamiku, Cung. Lho katam. Katam iku nek wis mari ngaji 30 juz dipancai. Iya dibancai. Dipancai apa, Cung? Gorengan karak. Gorengan kar. Oh, gorengan kar. Wah, calek kakek cocot. Dudu gorengan karak. Iya, napa? Iku lho segone kuning. Diwur-wuri serendung. Surat. Dikei kentung dipul-kempul tadi begedul. Iya mari dadi garing tipe dadi begengge. Kok niku Aduh iki Madura endi? Oh, engkon asen areng Madura. Madura senep. Oh, Kecamatan Mules. Kabupaten Slendep. Arya lho, Cung. Pohon kalianget. Oh, kali anget kali katuan. Drendeng mie sakit. Ngaji ya, Cung. Maca syahadat iso. Oh, gawin. Ya. Ngaji juga loro ya, Cung sunate. nggih. Bis. Mini. Kok bismini iki lho. Kok wis minggu. Oh, bisine kon ngonet. Wah, arek iki datang. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kakek cocok calek dire. Diwurui ngaji. Ya lho. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bes. Duh, kok iso asbes nek. Kok asbes itu? Kok arek iki rek. Buron. Asyhadu alla ilaha illallah. Ngono kok, Cung? Asyhadu alla ilaha illallah. Wa Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. jilbab putih lambang kesucian yang bersinar di tengah malam gelap gulita. Wah. Wis apa Cala
Gendeng. Kakek nyulat kakek cocot. Kone do mriki sae, Mbok. Ojo tinggahi sunat engko te gak kondangan nek. Tak kondangan lah wong Mbok. Ngotot. Ayo Jong, longgolong. Kok gondangan urung rabi. Golong-golong. Kok maksude iku dikongkon lungguh. Ngomong longgo Yo cocok cara Madura nek tunggu gak iso cara Jawa. Wis lanang celen-celen. Mulya. Penu kate nyunat kate grebel. Nek saiki penjalukane cemacem, Jong. Cemacem. Tak sunan gawe iki, Iya, tak tak tarik, tarik, tak balekno, balekno. iso metu kiru-kirane. Mari balik sret gak metu kira-kirane. Langsung kawir. Dicara gak bondo. Sabar ta nek, sabar. Dicara gak bondo ngono gerak iki nyunat. Apa sih nek? Kon nang dekat bakal keliru, Gel. Oh, gak iku ta. Ben kate nyunat nanti ketok bongkotan. Oh, nyunat delok mur-murane, Jong. Lho mur-mur. Iku umurane sawake peno, nisor diganjel bongkotan, digedho bare iki. Jelas langsung pecetat. Hilang wis. Oh, percaya gak bondo. Tadi genure jadungkal pisan. Iso dongo kok. Oh, sing gampang aja. Sabar. Ya. Bicara gak bondo belas. Apa? Tambah nemen nih. Sikile Gus. Ya nek kena sing ndukur kene nang pedotel. Bareng kena sing nisor, apane gak entek sak dongkele. Yo gak nek, iku wis pengalaman. Ala wong cala gak bondo Jong, ngono. khawatir, Jong, ayo. Gak sunat-sunat kan. Gak patek. Walah. Tunggal, diradep, biar erek. Loro, Jong. Gak loro belum. Garisku sing ditotok. Ayo, Jong. Anak penuh kunyene gak betah loro. Nemu gendi ger, wong dapurane kaya ngono Lho iki man tak parani nang omahe. Biasa aku iku nang tempuran yo nyunat. Arene sunat iku Ojo dibata-bata. Aduh, mriyake. ojo rek ana. Nangis nak, aja nangis, sering ganteng. Lara ya apa sih, Cok? Lakon tongel-tongel kok. Aduh, Ayo koloko, kok. aduh, Mbah. Ojo tinggal lah. Cenu-cenu. Oh, benangno rek, benangno aja gak boleh. Wah, mari kegeput dolan mbok lho. Lah kok iso rem ngono. Sing iku cek lang waras, ojo tinggal-tinggal. Pemari sunat itu sing anteng, Nak. Anteng Cek apa? kan gondani. Iya, iki lho tolen ndolek ya apa sih? Lah iki maksudnya. Loh. Kaya ono kemanteng ngarai. Urung lho. Nganggur. Ono kulatarmu iki lho waras. Iya kemanteni kowe teko. Lah kan aku wis janjian, Nak. Kate ya apa babare? Apa diterima iku diomongi iku lho.
Ya iki omahe wis nunggu pinah. Sabar. Mari dilungguhi doleki mbok lho. Kandhane ono. Ngene lho, Nak. Gak kenek-kenek iku mangke sik tas mari sunat. Lho, iki cek tas mari sunat. Iya, Nak. Lah suwe lah. Iki lek sing doleki iki lho. Nek sing nyunataku dilu paling petang tahun. Petang tahu. Petang dino. Petang are ya, petang are iki. Lah biyen niku sing nanggap wayang iku sunate sapa lho? Lho, iku sunate bapak ene arek. Bapakne iku, Gus. Bapakne Jonet. Bapakne Jonet. Cek setahun. Iya, Mbak. Iki lek ya, Mbok. Pak Calak. Ya apa iki Pak Calak? Gak suwe ya iki. Lho, cedu-cedu, Jong. Ojo kuwatir, Jong. Tak sembur aji kempala geni. Langsung. Abang wis. Mbok. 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 Wong aja mulih. Kon kene. Terus. Aku tak bubuk. Guru marah. Buku ya buku anak tapi Eng. Ayo Gus ya, Mas. Aku tak bubuk. aja meleset-meleset. Ya le, aku tak bubuk. Bareane wong. Sunat ayo sumno engko. Ya apa Gus Imam Gus? Gus. Yo, Sepurane ya, Gus. Aku golek caleg manjen iki. apa? Nereng. Lu mari ke cacol. Kalian Kek iki mang ya apa sih ceritane iki sih? Golek caleg malah gopo ae. Iya. Ketemune. Iku asine Nono. Heh? Nono tak kongkon macet. Nono. Ojo dicoplo rek. Ojo dicoplo. Kok niku lancang kok wong nyunat. Kok nek gak iso nyunat kok jatik nyunatno. Wis ah. Ya Gus. Wis karepe Jonet ya kaya ngono sing dikarepno. Iya. Yo, sing sabar ae. Wis timbangane turu sore-sore. Turu sore-sore. Ayo nang tempuran. Nang tempuran lha apa Gus? Oh, acara Sedekah Bumi. Sedekah Bumi. Hiburane teater konvensional Ludruk Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur. Halo. Demikian tadi Anda telah dihibur pelawak-pelawak Ludruk Karya Baru. Tentunya bersama Bapak Haji Agus Guprit, Bapak Haji Jonet dan kawan-kawan. Harapan kami mudah-mudahan bisa berkenan di hati saudara. Hadirin dan para pemirsa serta Bapak Ibu panitia yang berbahagia. Untuk acara kami selanjutnya, acara menghibur Anda semalam suntuk. Pada malam hari ini, keluarga besar Ludruk Karya Baru